Ya mergo bocah-bocah kudu sinau nang omah ya, kudu wong tuwa kudu gelem nunggoni apa meneh kahanan virus corona iki. Ya muga-muga ndang tuntas besok bisa sekolah kaya wingi ya tak ndampingi bocah-bocah ngewangi sinau ya timbangane nganggur karo ura-ura pocong sinau nang omah. Dimirengke ya. Oh putraku sing sregep padha sinau aja kongsi kendhat anggonira maca nulis muga-muga katekan kang den sinejo. Ayo iki gambar apa? Belum dong? Mangga, menggo. Kutungguku aturan negara iku. Kuwi apel. Sinau ing omah. Rama ibu andampingi tansah sabar putra putri tansah betah. Yo terus. Lho, baleni meneh kok kene. Ayo golekne sing apik. Lho boleh, ayo dibuka untuk zaman maju. Sinau dan gawa buku HP piranti nyoho kabeh bisa digoleki mula gampang kirim tugas ing sekolah. Sok kowe dadi apa? Pemain sepak bola. Waduh, iki dadi tentara apa polisi? Oh, tentara ya. Panyuwunku enggal tuntas virus iki belasana kita muga Gusti ngijabahi pandungannya kita kabeh asar-asan. Matur nuwun tembang pocong sinau nang omah. Nuwun.